saiki polisi kok do selo. Saiki dadi nangkepi guru. Cuk nangkepi murid. Dadi berteman sama guru. Heeh, sekarang banget ngedeni. Halo pencetan bro. Balik maneh karo aku Borem. aku kok. Aku Mas Kendes. Aku Wigur. Aku Sugeng. Karo kameramane Irfan. Oh, Nah, dina iki aku ameh bahas berita sing koyo ndek wingi. Apa? Langsung wae berita pertama dari kakak kedua. ayo Masuk ke kedua. Apa ya? Nah, Seruput. Ye. Oh iya. Woi. Nek aku ki ya lucu nek iki Mas. Kadang sok dengku gawe konten terus ana berita. Saya guru iki do gak anu, Piye. do gak elek-elek murid nek do glut lho. Apa dene di penjara? Goblok. Artinya murid-murid do glut iki Ancaman besar. malah do nganu gurune pura-pura enggak tahu, enggak mau melerang. oh, aku miris sih sebenarnya. Kalau kon berita barang nani ya. Wediarne ini, berita barang malah kon duel dengan lapangan piye urusane. Muridnya duel ning lapangan. Maksudnya iku muridnya gelut. Iya. Bang ada guru ning ngilekke sono gelut ning lapangan kon duel. Dadi delok malah. Kanca-kancane ngelubung ae ning sekolah. Iya. Goblok. Terus ana sing calon siji njaluk tiket. Ya tak iso. Iso. Oh ya enek ku ya. Tur ya ana leci leader bareng. Arep nganggo toan. Apa tasar? Cap gonggol. Aku nek dilekke malah wong tuane karo ngono sing gelut. Ngaku ya. Iya. Ya kalau lucu neng ngono-ngono aki. Repot ya tadi. Gelut kudu anake saiki. Wong tuane, heeh. Repot dadi guru. Anak pinter gak di gape. Oh. Salah-salah. Mulane guru saiki oke sing pindah dadi pegawai apa? Bang Pecet. Iya. Ora kancaku kae. Guru pindah ning Lipo apa ning ndi? Oh. Iya kan kancamu. Oh iya. Lah iya. Aku kok takon. Lah iya kok takon aku ya. Kan coba sing endi ya. Lah iya. Iki Dando. Tuh yo, tuh. Ketemu sih Kuwi kancamu kok. Oke, gini kok. Mari iki. Iki beda meneh iki. Beda meneh iki. Oke, berita selanjutnya. Nek anu, Bro. Kanca-kanca iki aku iki ono berita yo. Tur yo ndagel yo. Tur yo mestine kowe kabeh yo menangi jaman biyen nek lumrahe wong tuwa anak yo nuruti anak-anake. Njaluk kepinginan apa ngono lho. Nah, ning kene iki ono njaluk kepinginan motor, njaluk kowe motor. Ora ditukokke, ya mungkin lagi keadaan enggak ada. Atau keadaane krisis popi diobong omahe. Yo, gak apa-apa. Kan Gak apa-apa. iso open donasi baru. Kuwi dong rampung beritane. Nah, anak membakar rumah jangkrik, rumah doro. Oh, bener. Kandang Mergane aku ya ngomong iki mau. rumah keluarganya apa? Enggak rumah orang tuane. Rumah orang tua. Orang tua dia Ya, rumah dekne dhewe juga. enggak, dia wis berkeluarga. Dia Tolong. Mas berkeluarga punya anak terus minta ke orang tua minta motor. Gak dibeliin, dia terus bakar kasur sama LPG nggak salah. Kok enggak nganu ya? Biasanya ilmu pamungkas itu nendang pintu ya. Nah, itu pintunya harus dijual. Kowe aku biyen kowe. Nek kowe aku menangi. Nah iya kan saat durunge gak ada motor saya kira gak ada omah ya. Ora awalnya gak duwe motor, gak duwe pintu kuwi. Lah iya ada. Pintune tak ditendangi jek urung ditukokke. Lah kuwi sing Aku nendang apa meneh aku lah kesel nek nendang terus apa Semua meneh. iku Nendang akhirnya kasur tua semua durhaka ya. jebol ya. Heeh. Lah iya. Bener kasure dobok bener. Ini nendang kasur sih kok numbal ya. Ora mempan ditendang. bong kuwi mah kobong sak omahe. Nendang gas LPG abu. Heeh. Lah itu. Bakal main dobok. Bener kowe mau Jebloknya ya ora iso. Iso. Wis LPG ora iso jeblok. yo diobong kuwi mah Nah, lho. diobong. Lah ku ngetes ku asline iso jeblok gak. Oh iya bener. Heeh. Lah kok omahe sing gobong. Kowe nek ditakoni aku ora ngobong omah kok, aku ngobong kasur kok. Iya. Tur kasure ning jero omah. Pengalaman nih Mas. Tapi
Pikirannya apa ya? Terus enggak obong. Emang nek omahe diobong njuk iso dadi tuku motor ngono. Ya ora dadane mah. Iya ta? Enggak baru open donasi kan? Open donasi. Apa donasi? Tol meneh. Aku dadi beritane Mas Agus. Oh, jenenge Agus iki kan oh. Bakat kaya apa ya? Jeneng. Sorry ya guys. Kan Mas Agus. Agus tuh Sorry. banyak. Agus tuh banyak. Agus namanya Agus. Kalau ada yang namanya Agus, sorry guys. Nah, ya, oke lanjut. Lanjut Des. berita boy sing do Agus ngene. Iki yo nek sing jaman saiki masalah anak-anak Gen Alpha. Nah, kepiye kenal, Pak? Gen Alpha saiki Berarti kuwi sak berhitung gak iso iki 6 tambah 3 ora ngerti jawabane. Gen Alpha ki sak umuran anakku lah. Lah iya. Gen Alpha. Gen Alpha ki istilah Lahiran lahir tahun saiki berarti piro? 5 tahun. 5 tahun. 5 tahun wis iso berhitung. Iya, tapi kan Nek 6 tambah 3 wis iso 5 tahun. Gen Alpha. Iku cek anyar banget, Mas. Wis do kumpul to? Wes suwe Mas. Kok Dungaran togasi banget. karena wis kemebule. Gosip. Biasa lho. Lautan, Mas. Iya, Jogja Wis kok ngendi ki, Mas? saka adus. Pantes terus tak kira udanan ya. Ngomong-ngomong adus, Jogja saiki malah udan yo lek malam. Iya. Iya, Orang yo. Malam. Tapi awan sore panas banget. Ben aurane iki buka. Bengi dudan. Wah, Soalnya udah nih. Iya udan udan. iki apa? Soalnya beda bahasan ya. Ngomong-ngomongnya milenial ya. Iya ki mau Gen Alpha. Gen Alpha. Gen Alpha ki jadi lahiran tahun piro to? Bocah SD. Gen Alpha ki berarti Gen Alpha iki lek gak salah 2019 nah, munggah. Oh, lah iki ana sing ngomong ki lahiran antara 2010 dan 2024. 5 5 tahun. tahun. 5 tahun udah bisa Gen ya. Alpha tapi 2010 guys. wajar. 2010 ki. Oh. Umur 14 tahun sekarang Oh, SMP berarti saya Berarti ora SD. Minimal SD lah. SD lah, SD lah. 14 tahun ya SMP Kayaknya bener. iya sih. Sekarang Saya kan enggak itu kan ono. Kan anu itu jarine mencerdaskan kehidupan bangsa. Kan mencerdaskan kehidupan bangsa bukan kehidupan Gen Alpha. Tapi biasanya ngono kuwi ora duwe hitungan. Lentungan. Lah justru ra iso ngitung kuwi mah. Lah duit itu kan dia iso gitu. Iya. Berarti ngopo-ngopo mamane ndedit 100.000. Oh, iya iso. Beda, tapi beda ngerti. Iki enek kasus ki biyen ki muridku SMP ya kan bilang SMP ki. Yo. Oke, gurune. Beda ya tutup ya. Ono ki muridku ki lek tak wait tambah-tambahan 10 kali tambah 6 berapa? Itu gak ngerti. SMP lo ya iki. Tapi lek tak wait 10.000 tambah 6.000 piro? 16.000. Ngerti. Iku realistis berarti bocah. Tambah kata ewu tok itu. Tangga ewu. Heeh. Lah iya. Ya wis berarti kudu ono nule ya. Kayak Nule lu wis kon loro RP-ne. kudune duwite deh kaya iki Nah. ngerti iki. Ayo op. Nek nol kira ngaruh guys. Soalnya tambahan nol ya dadi tus. Ning umum lho guys. Tambah bune. Ngono bune. Oke lanjut. Belajar begitu yuk siji Kan sewu. Kan sewu. Oh, iya. Sewu, 3.000. Lanjut kok. Ayo iki ana berita iki lanjutane meneh iki. Apa iki? Guru wegah negur, malas menegur murid berantem, terus dia VC poluan. Maksudnya VC poluan. Oh. Video call poluan. Kon ngomong ning murid-muride. Nah, itu pertanyaan nih kok. Heeh, apa? Guru lanang apa wedok? Gurune wedok. Oh ya Oh, wis. wedok. Guru lanang apa video call poluan iki piye to? Oh, udah mesti video call poluan terus Bu polisi ini loh anaknya berantem, ini anak-anak berantem kalau ditangkap terus nangis bocah yang ngono ki malah keden. Berarti polisi nambah ya. Heeh. Iya emang. Wis tugas polisi saiki dadi nangkep guru. Untuk nangkep murid. Tadi berteman sama guru. Heeh, sekarang Tambah ngeden-ngedeni murid. saiki jadi gurunya berkawan karo polisi. Itu menurut SD biasanya, Bos. SMP malah Oh. mati. Pasti wuk Guru malah.
Seorang anak suka melawan ortu, sama orang tuanya dibawa ke kantor polisi. Nah, sama polisinya dijawab, ditahan dulu ya 5 hari di sini. Anu maksudnya anu to, kok kalikong. Iya, polisine. Ben anake gak nangis. Pertanyaan. Ben anake nangis deh. Ben anake gak melawan ortu. Wah, betul. Ben gak durhaka. Nek durhaka dikutuk dadi Mas. Didol. Didol. Iya ya. Iya ya. Lumayan gue tuku motor cewek. Lah iya. Pertanyaannya saiki pendidikan semakin ribet ya. Orang saya ini polisi kok dosa lo. Polisi gak selo aja. Kok ora ono kejahatan, Pak. Ora ono gawean. Justru kuwi kejahatannya nang anak-anak. Oh, Iya. Kan itu polisi ki ora melulu kejahatan kok. heeh. Mengayomi Masyarakat. ya termasuk Asli nih. Sehat-sehat Pak polisi. Sehat-sehat. Iki polisi Konoha lho. Duduk ini berarti. Itu Polisi yang mengayomi polisi Indonesia. enggak. Siapa kono ha? Enggak iki zamane Yondaime. Sudah ini ora syuting ya. Oh, kaki ketiga. Sing rasenggan iso Enggak. kuning burine kan. Ah, kakek Konohamaru lho. Ngomong-ngomong pendidikan ya, ki aku duwe berita juga ki. Nek guru, salah satu guru di Indonesia ki negur muridé nek jiwit gara-gara gak mau sholat ki dihukum 3 tahun lho, guys. Lho. Jiwitnya ning kondi. ki ngomong ke meneh ki. Jiwitnya ning kondi. Setuju ah. Oh setuju. Setuju aku. Jiwitnya ning pendel Lek bapak mesti ngono lek wong anak. Sing dijiwit karena kowe wedok. Nah, Ini jiwit ki lanang. dijiwit wedok lanang berarti lek dijiwit Soalnya jadi kan gak gelem sholat. Kan sekarang kan SD kan anak sholat dhuwure to. Oh, saiki kan Ora gelem melu sholat terus dijiwit ngono. Kurukur jiwit itu kurukur paling. Aku ada Hindu. Wah ya piye ya. kayaknya bisa tuh. Lah, Iya iso. Kemudian kayak gitu guys, pengalaman Iya kan? Salah deh. lah iya salah server, Pak. satu waktu sholat 5 kali. Heeh. Tadi nek nggon kuwi ya sini piye ya? Ya lucu. Nek guruku mbiyen ngomongnya kowe lah saiki sholat wedi karo aku. Ini iso nek kowe kulino sholat ya wis dadi kebiasaan. Tapi beda ya mentalnya ya maksudnya. Ya itu. Lek biyen-biyen ki diomongi ayo nduk ayo le ngono ki wis makan Nek lho. nek mental tempe wis kan yo. Iya, ceklek rasane. Saiki apa? Gembus. Mau tahu? Tahu sik padet to. Mental kecap berarti. Ya geprek berarti. Tahu Iya. geprek. Oh iya wis ajul. Berarti mental kita. Iya mental kecap. Lek bocah Mental sakit dreaded. diomongi titik langsung koyo wani ngono lho. Iya. Iya. Apa ya? Iku koyoke apa ya? Ijolno apa? Oleh dijolne guys. Ning gak iso lho lek ngakon anu. Salat le, salat isi ayo to iki. aku. Ah iya. Kuwi mau menawe. Soale ra salat tak adane Pak polisi lho. Ah, Polisi selo maneh. Polisi maneh. Polisi agama. polisi ini orang sholat padahal. Lah kowe gurung le. Sorry Pak Pol. Kok miris ngono maksudnya ki sampe saya iki bocah-bocah iki padha duwe gauguh ngono lho. Nah iya, iku apa gara-gara merdeka ku ya? Oh iya sih gara-gara merdeka nggih Pak Nadiem ya. Nggih, padahal kan jabat bro. Lo kan iku tinggal di Pak Nadiem. Iya, kon terus Aduh, Mbak. terus lagi gitu. Gue merdeka apa lanjut? Enggak, wong saiki lho, duduk kurikulum merdeka murid gak gelem sinau. Heeh. Apa meneh merdeka? Sinau apa? Ya kuwi sudah. Ayo kita potong. Masa saiki titik lapor titik Kalah. apa lapor ke penjara. Iku wong tuane sing Kebangetan tenan. lah iya, Macam itu ya. wong tuane ijole wong tuane. Tapi maksudnya kasus kayak ngono ki ora entek lho. Ini ngono kuwi Nah, nakal kalau wong tuane. sing di penjara ku kan musuhnya karo polisi ya. Iya. Iya. Padahal nakal dan Pak polisi ya. Oh, kepiye kuwi? Urusane kepiye, Cak? Piye? Iya. Asli Iya kepiye iki iki? bulet bae iki. Polisi ini ana anak nakal, lapor ke polisi. Polisi. Ini polisi nih, wong tuane. Kepiye? Sik. Aku yo gatel iki sih. Nek kuwi ketoke rada Nabrak kok. kan pada diri saya sendiri. soalnya oh kuwi kan.
Wah, Kok zaman saiki didik lapor. yo, iku mergo paling wong tuane wong akuntansi tadi sering gawe laporan. Sing gawe nota. Pembukuan. Sithik-sithik fulus. Padahal ben awake dhewe iki dijejer, dipiliki, Kandhane mbiyen iki diantem kapur, ya dadi menungso ya ya. kowe ngomong nek kowe ngomong ning omah aku bar dijiwit guru syukur. Oh, ya syukur-syukur ki lho. Malah ditambah. Heeh. Di balang penghapus sih. Eh, Kunjut kene. Ditapuk rotan. Hah? Gak tau ditapuk rotan. enggak tahu. Enggak tahu. Urung aku. Iku Wah, ngotot. murah apa otak kasur ke rotan iki? Sumpah karo rotan dhisik Pak MTS sing guru IPS Lupa aku. sing Bogor. Waduh, biasanya kemuceng dibalik. Ah, biasanya. kemuceng. Kok gak wangi emang sangu rotan kok Mas, tongkat. Ya bener. Nek di Bandung anu ki ora kudu wong nakal soalnya. Di Bandung penghapus. Wong iseng berarti ora. Ora nek di Bandung sing nakal itu. Ora kena. Makanya nek wong nakal mesti manggone buri. Nek endor bakal kancane. Tur wong nakal nek arep pinter, nyontoh sing arep. Hasilnya luwih bagus. Nah, Mengajarkan Gitu ya, kerja sama kawan-kawan. tim. Iki fakta ya, ngono ki fakta loh. Iya. Nomor loro. Aku ra iso. Terus nek ujian bukunya jajarno kabeh ngene. Nah. Itu kan sampe. Iya. Kakek anak gue dek. Ya, aku dapat nilai 80. Coba. Kamu nyetek siapa? Iya. Aduh, ya. ada berasnya anu, bagus itu. Jujur. Mission complete maksudnya. Itu mengajarkan kerja sama tim. Benar itu. Betul. Itu penting buat kerja. Gimana kok ada sebagai pendamping guru? Mana? Ya, gimana ya? Ya, kembali lagi semua yang panjang lebar di konten tanggal piro kuwi di sini. Iya. Ya, kembali lagi ke konten itu saja. Ke konten yang soal pendidikan itu. Apapun masalahnya, laporkan polisi. Jangan apa-apa lapor polisi lah. Kasihan. Heeh. Polisinya gak akan gawe. Masa iya? Kayak ini polisi Konoha pokok ya. Oh iya, laporkan kepada polisi Konoha. Ujian. Oh, telepon satu Kari sasukit tok lho sakno rek, wong loro karo sarada. ada wong loro. Polisi Konoha iki anbu ya. Anbu. Anbui. Iya. Kopassus. Bukan Kopassus. Bro. Bukan Kopassus. Elit pasukan elit. Aku bukan Kopassus, apa bener? Jaga. Tinggal. Tapi kayaknya Anbu sing nyurung gerobak terus pental-pental enggak? Saya justru kuwi sing ngentel ki nyurung gerobak, dodolan cilok, ngono kae. Iya sih. Dan Iya. lah omset lu akeh. Saya nyambi. Ora mikir omset. Iya, dari intel lu kok dodolan bakso terus lek umpama oleh bati di store nang Solo ya. Gede ono lho. Ono lho cerita kae. Emang kuwi. Saya ki gawean bedinane dodolan cilok. Ara lho, engko golek ono ya berita apa ceritane ya. Ono intel kuwi. Heeh. Dia iki misine ora rampung-rampung, tapi sugih mergo dagangane laris. Oh iya, ono. Dia malah ngomong dagangan. Lumayan gak sih ngono kuwi ya? Mesti anu mesti Warmido mesti. Misine L toh? Indomie telur. Iya. Jeruput kopi ke. Pasintel info pasintel. Indomie telur. Padahal aku biyen ki gak sholat duha wae sampai diantem balangi sepatu, balangi watu. Ngono ki malah suwenenge biyen dibalang-balangi. Tak balas lagi. Kayak ngono raja bareng-bareng. Aku wis ora Oh iya. Saya kok telat padahal. Kuwi karo guru. Karo guru, dadi dinteni ki misalkan aku telat sholat duha ki dinteni ning karep gerbang. Ngono kok exposure ya soalnya. Tadi roh kabeh. Oh, bocah kae. Gak salah gitu. Tapi dalam biyen ki malah Duga iki berarti nang ora sekolah. ora ono ora ati ora ono sing sampe lapor anjir aku antem itu ngono ora ono. Nah, saiki ngomongin ngono kuwi. Ora, lapor langsung. Saya ngomong nang wong tuane sing Tapi ono lho sekolah sing ora tau ngongkon muridé sholat. Kanisius. iya. Beda server ya. Tapi mesti ya ono aturane dhewe kuwi. Ngomong-ngomong sekolah ngono ki kancaku oke lho sing Islam sekolah nek ngono. Iya, Iya, iya. apa? Iya, mau gak apa-apa. Ora apa ya? Apa masalahmu? Soalnya ora salat. Tapi yo ono. Yo pas SMA-ne yo mlebu Muhammadiyah apa nih? Tahu ciping rasa. Tahu pacaran beda kok.
Lah iki. Di belakang layar saja. Tahu gak? Pacaran beda kamu. Sayangnya pacarku mah siji ya bojoku kuwi Dek. Ya, aku tahu karo. Ora ceritane semurane guys, jadi ceritane. Lah kenapa nek beda agama ngono? Apa ae? Aku tahu tapi karo Kristen. Bedanya dia Oh kan iya Protestan. bener. Oh iya bener emangnya aku cerita nih sih. Ya kan beda agama, bener itu. Iya. Yang part 2. Dulur-dulur aja lali Subscribe, like, Komen, subscribe, and share. tenong notif durung Mindoni kok iki nandung. kamu pun di share pun pindah kan lumayan. Oke, dadah.